Sik, sampean duduk nyuron ya. Nah, nek nyongo. Nah, saya sampean duduk denggule iku Cak Kirun. Cilikanku rambutku dijoger kenceng. Rambutku saka karung gandong. Klambiku warisan saka Mbak Kakung. Sarapanku sambel korek sego jagung. Kosokan watu ning kali demblonge kedur. Jaman biyen dorong usung sabung. Andukku mung cukup anduk sarung. Kolananku montor cilik saka Lempung. Wis kotol Paris kemanten anyar kok nangis. Bis kotol Paris nek kemanten lawas bringis. Ana caraka kata sawala aku nemu rondo rambut dawa. Anake songo gak iso mlaku. Meli-meli wong nyolo kodhok nyeketno dhuwit nang kos kaki konangan wong wedok kapok. Ana kembang dipangan wedhus sing nontok klambine abang budal kados padha pinarak ingkang sekeca mirengaken kidungan kula. Ayo padha ngejar sing ketinggalan perlune kanggo mbrantas anane kebodohan. Sing dijaluk ae adekku sing isih nom-noman mulojo sampe wegah nuntut belahan. Sebab iki zaman kemajuan. Senajan gone desa wis ana perpustakaan. Uga ana dolor sing jenenge taman bacaan kanggo nyuksesno misi sekolah ayat dek mula
sing ati-ati aja sampe kene pengaruh budaya luar negeri. Apa maneh muncule narkoba lan pil ekstasi iku pengaruh rak sing iya aku biyen Pak Bu yo tau sekolah karo wong tuaku aku dikongkon kuliah dasar aku ndablek gak tau sapa omah sering keluyuran gak ngerti wayah mulane saiki kula getun dhewe ternyata wong pinter iku larang regane contone Pak Prabot Rohim niku tiyange dadi kepala dusun Dieng akeh duwike tapi kula nggih mboten nelongso nasibe wong urip iku kabeh gak padha enak nyambut gawe ndagel saben bengi nampa bayaran 900 ditum wong 5 kula maning sik nutukno budal tanggapan nang jero taman safari pandaan pasuruan 20 juta kula dibayar kontan tapi mari ndagel kula dikongkon ngedusi macan enak mari ndagel dibayari 20 juta di kontan tapi gale mulih mari dikongkon ngedusi macan alhamdulillah puji syukur pengarsane Gusti Allah mergi napa kula kalih kanca-kanca para wiyaga para pradangga kalih waranggana ugi anggota-anggota Candra Kirana nampi sedekahe saking Bapak Ibu sing wonten Dieng. Sedekah napa? Niki kadate sedekah bumi utawi ruah desa. Sedekah bumi monggo memuji Nang Maha Gusti Kang Maha Suci muga-muga dusun Dieng kakawur rejeki. Allahumma amin. Sedekah desa monggo mumpun sampai lali padha ngeling ana monggo kirim donga kalsing babat desa lerane sik Kamal. Kula niki nggih ngoten crita kula niki sakrene ndagel nggih mlodrok kula niki gadah nyambut gawe sampingan teng omah. Kula niki bakul iwak Pak Bu, ya. Tapi ya napa nggih wong kabeh niku enten enak enten mboten enak. Kula bakul iwak tapi bendina gegeran kali mara tuwa. Sebab napa? Kula bakulan iwak bendina kula nang Tuban, nggawa telung ronjot.
iwak niku entek belas kanjeng jamin. Sore budal esuk entek. Mboten entek ditumbas tiang, dipangan kucing. Lah maratuwa ngingu kucing lak musuhan kali kula. Ngingu kucing nek sitok loro. Kucing 19 dienggo kabeh, enak. Iwak bandeng teko blek dibuka, kula tinggal adus. Tebal pun. Kenapa? Panjenengan mau dipangan kucing. Alah. Guyon alon-alon pernah sing penting kula niki saged gayeng genah kalih panjang. Rek ayo rek timbang nganggur ayo jaget. Rek ayo rek tapi ojo mepet-mepet. Bupala rahim senengane nyetel kaset oleh joget ngideki dara sampe cemet mlaku ngedol nang kutha Dieng mampir Pak Polo kenal arek wedok umure 35 arek tak sapa dek jenengmu sapa arek jawab Cak Bagong aku tukokno celana jok kuwatir pokok kon bener-bener tresno jok kuwatir pokoke aku sing nyita foto jok kuwatir celana ae regane pira jok kuwatir mene ae tak kreditno ayo pancen nasib awak yen wis lagi mujur nggodho arek wedok mundur-mundur kecemplung sumbur kapok alah alhamdulillah muga-muga warga Dieng selamat seger waras nyambut gak sajane kurang duwiti Mas Dulur iki poyok sopo iku manglu danyang Dieng ta kok iso iki klulan klulun terus nokon klulan klulun ayo hore to maneh kemalan iki guyu gendeng bare iki sapa gendeng ya awakmu aku gendeng iya kapan guyu-guyune gak gendeng wong gendeng ngene nggo endi nduk kono sumber porong lawang sumber porong ambek endi menur kon tau nang sumber porong tahu ping pira ping papat menur tahu yo an ping pira wah gelek ping mome tau gendeng arek iki lho lha apa aku tau gendeng ya gak tau terang
Aku nyambangi. Gendenge tibane wong kowe. Eh. Gong, antep perek. Sik, antep suarane. Iya. Apa? Kan ngomong apa? Lah, gandel kaya wekku, Gong. Endi? Iki. Tapi wenane wenane abang. Lah, nggenmu. Coklat e. Terus Mereke Philip. ha iku merek apa? Meku mereke Toha. Ngene lho, Gong. Apa? Aku lak yo gumun ambe awakmu iku. Gumun lapo? Aku mang rada kari budalku, Gong. Budal rada kari. Iya. Pasen jam 4 aku Nah. setengah 5 kae teko gara-gara ngeterno bojoku nang rumah sakit. Loh, bojomu nang rumah sakit. Iya diterima kerja mbok rumah sakit. Oh, bojomu nyambut gawe nang rumah sakit. Rumah sakit, Gong. Hebat, Met. Iya, hebat ya Heeh. anggitmu. Nah, nyambut gawe apa ngenmu? Loh, nyambut gawe apa? Dokter barane me piro, Gong? Paling 3 juta. Dadi perawat. Perawat tambah me 300.000. Oh, dadi opis. Opis Kantor. tambah barang me 500. Lah, nyambut gawe apa? Bagian ngarep bojoku. Loh, bojomu bagian ngarep. Ngarep anggih Mulu dadi apa? dodol roti goreng. Oh, dodol roti goreng kok ditawakno. Tapi berhasil, Gong. Berhasil. Bojoku tak bandani mek 300.000. Bojomu 300.000. Petang dino dadi 5 juta. Wow, termasuk laris. Oh, sing tuku masalah gambar uduk. Gambrutuk. Ono mrene gambar uduk bendino. Apa iku? Nagih utang kok. Oh, jare laris kok nagih utang sih. Kancene apa melok Bang Syariah, Amarta, NPK lho, melok Mekar. Kon apal. Apa lancen aku bagian utang. Lho ngono kok masalah. Iya. Tapi bojoku ngetokno utang iku ono Mekar. Sengidan nok jeding bojoku. Loh, ana mekar bojomu sing tanduk Sengidan jeding. nok jeding Iya, ditagih. ditagih. Tak takoni, kon utang piro nggo Mekar? 500.000, Cak. 500.000. Iya, mau aku metu bangi. Hah. Bojoku utang piro? 500 juta. Oh, gak padha goblok arek bojoku rek. Loh. Ditagih mekar bojomu ngomong 500 juta. 500.000. Aku nang bank dari 500 juta. 500 juta tak kuareni man jeding. Kok ini goblok. Gak padha mbek omonge, Bang. Jarene bang utang 500 juta. Kon utang 500.000 kon Bojomu ngomong Iya. ditagih ngomongnya 500.000. 500.000. Nek bange kok takoni ngomong 1,5 juta. Gak Gak padha. Tak kuwaploki bojoku. Iya. Met, Apa? nek iso ayo melok nagalian. Lah apa? Tak uruki sirtu. Gendeng ah. 500 karo 1,5 juta iku padha. Gak padha 500.000 ambek 1,5 juta padha goblok iki. Gak padha. 500.000 ambek 1,5 juta gak padha. Kok gak padha? 500.000 lho ambek 1,5 juta goblok kali. Nek 500.000, Ya, 100, 100, 200, 300, 400, 500. 500. Nek 1,5 juta, 100. Gak padha hari iki goblok 1,5 juta 500. Malah gak ngono goblok. Padha. 1,5 juta. Iya, mari ngono, Gong. Aku sumpah tapi alhamdulillah, Gong. Ya. Berkat dongamu anakku telu saiki nyambut gawe. Alhamdulillah, dongane kanca. Anakku sing nomor 1 jenenge Jamiin. Jabiin Iya saiki nang Sumatera. nang Iya, Sumatera. dadi angkatan udara. Lho dadi tentara. TNI angkatan udara. Oh, iya terus Sing nomor 2 nomor loro Jumanto. Jumanto. Iya. Nang di Saiki dinas nang Kalimantan. nang Kalimantan. Gong saulan Gong mulai tuku penter. Wah, Masalah anakku hebat. hebat. 3 wulan Telung mulai wulan. tuku Alphard Loro. loro. Sukses anakmu. Sukses iya. Terus Mulai maneh 4 wulan petang wulan tuku bis 5. tuku bes 5. Hebat anakku. Mbok percaya. Malu 5 wulan gak mulai Gong. Aku jenenge wong tua Ah, kangen. kangen. Tak susul nang Kalimantan Kok Gong. susul? Alhamdulillah Gong. Anakmu Mlebu penjara. loh
Mari sukses kok iso mlebu penjara. Gong. Kok iso? Mar nomor 3 Gong iki. Sing nomor 3 Wedok. jenenge Susiati. Susiati. Nyambut gawe TKW Gong. Nah, Alhamdulillah petang wulan Gong. apa Meteng. nyambut gawe ditata sing apik. Iya Gong. Iki kajate sedekah bumi. Sedekah bumi. Di kawasan Dieng Jeruk Purut, Purut Pasuruan. Nah, ambek Bapak Polo Rokim. Bapak Polo Wong Rokim. nggo wanteng. Eh. Pendeke muga-muga kowe dhewe gak ngowe dhewe kebacut. Ya. Dikenalo. Ayo kenal Gong sing enak. Hadirin dan para penonton yang berbahagia. Inilah teman saya, tidak asing lagi, Saudara Cemet. Enak Gong, enak. Omongnya apa? Hadirin. Hadirin. Wong-wong. Loh, kok iso wong-wong? Gak kenal mbak wong kene. Heeh, terima kasih. Dorong ya. Bapak yang kami hormati, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Ibu-ibu wabarakatuh. yang kami hormati, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mas-mas yang kami hormati, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mbak-mbak yang kami hormati, assalamualaikum. Kok assalamualaikum tok? Oleh ya. Gak oleh. Gak oleh koncoku. Gak ngono. Gak ada ngunu. Loh, aja ditutno aku, aja ditutno. Aja ditutno aku. Keliru. Bapak, keliru. Ah. Pidato sing enak. Hadirin juga pemirsa yang berbahagia. Iya, lah ngono. Pada malam hari ini warga Dieng, Jeruk Purut, Jeruk Pecel, Jeruk Bali, Jeruk Purut, jeruk Bali, jeruk keprok, yang keprok dengkulmu ngono. Jengkulmu. Loh, Loh. hadirin. Hadirin pada malam hari ini warga Dieng telah mendatangkan ludruk. Loh, ayo terus no. Aku mau Ludruk. Loh, kok nyalok terus jeneng ngono. Hiburan segar. Inilah ludruk teh botol sosro. Loh, teh botol suruh kakekmu kuno. Ludruk Chandra Kirana Chandra Kirana. dari kota Mojokerto. Ojo kere to ta. Mojokerto. Gak kere. Gade kere. Kerto. Kerto. Nah. Gak Pada malam hari ini Ya. telah mendatangkan para arek merintis-merintis, merintis apa sih? Artis. artis-artis, dan para bidurin-bidurin. Biduran mbokmu sing bongkok iku. Biduan. Biduan serta para penyakit-penyakit. Penyanyi. Penyanyi ini tidak asing lagi, sudah terkenal di dunia maupun di akhirat. Loh, kok dunia akhirat sih? Dunia. Dan Dangdut. artis ini sudah terkenal karena di dalam musik rock maupun Dangdut kok dangdut. Baiklah hadirin, satu demi satu kita panggil artis kita. Siapa dia? Pada malam hari ini membawa artis 10 orang, yang hadir 7 orang, yang 3 orang masih ke rumah sakit nyambangi wong meteng. Lelapo penyanyi artinya mbah wong meteng Gak ada iki. ya. Gak ada. Baiklah hadirin, siapa dia? Wayang metua. Loh, kok ayo metu aja apa sih? Siapa jenengmu? Loh, kenalkan siapa dia Erna ta sapa? Kenalkan siapa dia? Metua garo jenengmu. Aku garo. Lah wong MC gak dikenalno. Ya, Langsung. karena punya di belakang saya melantunkan sebuah lagu. Asik. Asik. Monaro. Nah, ayo dah. 1, 2, 3, boy. Kok iso Monaro? 1, 2, 3, 4.
Monara bawa buntut. Wong Munara kok terus jejak robo. Penonton, aku mohon maaf. Ya penonton. Hadirin dan para penonton, inilah teman saya Cemet akan menyanyikan sebuah lagu yang berjudul Penonton. Penonton, aku mohon maaf. Suaraku agak serak-serak basah. Penyanyi suarane gak oleh serak. Nek serak Kudu ngombe. ngombe. Enak penonton. Ya, nek serak kudu Ngombe. tes. Enak paling. Penonton, aku mohon maaf. Suaraku agak serak-serak basah. Serak. Serak. Nek serak kudu Ngombe. ojo mati. Penonton, aku mohon maaf. Suaraku agak serak-serak basah. Nek serak kudu Ngombe. tes. Tes. Masuk. Testing nyolong kates banting. Tes sip. Ya. Penonton, aku mohon maaf. Suaraku agak serak-serak basah. Awakmu kudu ngerti. Nek serak kudu Ngombe. serak. Nek serak kudu Ngombe. Penonton, aku mohon maaf. Suaraku agak serak-serak basah. Serak kudu ngombe. Lha lagune ngono rek aku rek. yo nek serak Serak kudu ngombe. tarik suara. Penonton, aku mohon maaf. Suaraku agak serak-serak basah. Serak ngombe. Masuk. Tarik suara. Paling enak iki. Penonton, aku mohon maaf. Suaraku agak serak-serak basah. Serak kudu Ngombe. asik. Tarik suara. Sip. Ayo. Penonton, aku mohon maaf. Aku saiki wis kelempoken. Gantian gong. Lah apa? Kon enak jelek-jelek ping 5 entek. Loh, jare suarane serak. Ganti awakmu. Aku sing nyanyi. Nyonyor kon. Aku nyanyi ya. Yo nyanyi yo ngombe. Nyanyi ya apa, Mang? Penonton, aku mohon maaf. Suaraku agak serak-serak basah. Nek serak kudu Ngombe. ya. Penyanyi ya, Gong? Ya tapi nek serak Kudu ngombe. penonton aku mohon maaf.
si serak kon ngombe. Iya, tak apa nih. Sik, penonton, aku maaf Suaraku agak serak-serak. Oh, ngono ya. Penonton, aku mohon maaf suaraku. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lah suaraku. Lanjut penonton, aku mohon maaf. Suaraku agak serak bahasa. Nek serak kudu ngombe. Loh, lah iya ngombe. Lah iya ngono serak kan kudu ngombe. Nah, aku kan gorong serak. Penonton, aku mohon maaf. Enak mohon maaf, ndak iso ngomlembung goblok. Coba. Kong kene, Kong. Sayang. Alah ngene, sini sayang. Kong sepurone Kong aku mangkong. Anjene aku ya ki ora tok sumpek anjene. Sumpek lapo? Apane awakmu muring-muring nggo bis. Ora masalah gak. Masalah apa? Aku manjene pada motor iku gubuk kabeh Kong aku. Sepeda motor goblok kabeh. Iya, gara-gara banku gembot, Kong. Banmu Kamu gembot. gak nyadari ayo gembot kok. Ayo. Sepeda tok tuntun, Gong. Apa-apaten ndelok kaya geng ngene bocah papat. Kok titik? Ya iya, papat. Tak tuntun nggo tuangan, Gong. Ana 20 kilometer. Iya. Wong aku nuntun. Lah iya. Tak tuntun, gak tambah ban, Gong. Iya. Mari ngono tambal ban situk, ana situk. Sitok. Mbah nambal ban. Yang mana magrib pati nambal ban, gak iso. Mur-mur, Mbah tolong Mbah kalau main teng jeruk pecel, Mbah. Jeruk purut. Iya jeruk purut. Iya mari ngono. Wes kon nek gak nurut aku, kompon dhewe. Kumpul dhewe. Aku jengkel tak kompok kok. Buat. Wis dadak bane watos. Wong tak penek bledos duwe. Kurang ajar. Kok iso umpomu kebanteren. Dhuwur kuagetani ngono. Sopo? Iko nyengongok. Oh, ternyata di sana ana wong 20 orang. Yo, kena Hei! War. Alhamdulillah. Kon wis tutuk kene. Iya, Dik. Aku kok kari. Lah ya Tak kari. kira koncane nggih Apollo. Heeh. Aku ngenteni bismu gak ketok liwat aku muru kok sepeda mrene. Iki tak Sherlock. Sherlock iku mang. Iya. HP ku gak ono paketane. Gak ono paketane. Masalah kon ambek sapa? Oh, mbek kancane dhewe. Walah. Apa kabare? Masalah sing nggih. Wingi sing nggih. Driya Ah, aku mulai jenan. kon mulai jenan. Iya, Teko Driya Gresik. Aku tutup pandangan. Pancene belas. pancene terapi yo lumayan ado-ado rek. Iya. Wis teko dilayani ya. Lah cemet kok bareng motor tak sepeda. Iko mbok iko, elingku yo Lho, bareng. lah itu cemet sepurane. Lah niku lek bareng ya aku entenono. Lek ene dhewe-dhewe kandhane aku cek gak ngenteni. Alah geng wong awak dhewe iki cekak. Ih, lah apa iku? Apa sih? Ambek kancane dibagi loro kon ngenggo aku. Jalan Salaman. Mane ambek iya. Kayak ngene ta. iki ngene iki jenenge padha Islame padha Jawa. Jawane. Ya apa? Iya. Ah, kanca. Iya. Kanca siji. Ya kaya ngono mangkon lapo kok belek. Eh, War, saking akrabe. tapi awakmu iku goblok. Apa? Ngekek contoh sing apik. Biasa aku karo awakmu ngajak iya sekali. Iya. Lah. Lho, Padha ae. Lah masih koyo apa, men? apa? Biasa sing apik. Aku ndelok awakmu guyon wong loro kok cik gayenge. Gayeng. Kok cik senenge. Senenge. Kaya wong gak duwe masalah. Gak duwe ngene. Duwe masalah tapi
Disidem. Disidem. Gak kaya-kaya aku. Ngapa, Wor? Aku budal rene anane janjian ambek awakmu sampai gak kepethuk aku nok repot ndek omah. Repot apa saya? Aku leren meriksakno bojoku. Loh, meriksakno. Periksa bojomu. Bojoku lara, Lara. tak gawa nang dokter. Nah. Terus tak periksakno nang dokter praktek iku. Heeh. Ketemu ambek dokter. Dokter, ya. Yo. Mangane. Cek dokter lara apa? Heh? Cek dokter lara apa? Lho sing lara bojoku. Dokter iku gak lara. Lah iya rek, kan mang ngomong ya apa sih ngomong? Aku iki meriksakno bojoku. Lah. Tak gawa nang dokter praktek. Iya. Ditandaan iku Iya. langganan anjene bisa. Ya anjene Bojone lara. lara. Bojoku lara anjene. Jare dokter lara apa? Dokter iki gak lara, Met. Sing lara iki bojoku. Sing lara iku bojone Klawor. Cek balenono lambemu, balenono. Aku iki meriksakno bojoku. Lah. Dokter langganan. Ah, iya. Periksa. Ngono lho. Mari ngono. Jare dokter lara apa? Ya apa sih? Sing lara iku bojoku. Doktere gak lara. Dokter iku sehat. Dokter sehat. Kewendeng. Klawor bojone lara. Digawa budal nang dokter. Lah iya, digawa jare dokter lara apa? Sing gak ngrungokno wong ngomong iku kon. Lah apa? Kok diwarasi lara bojoku kok jare doktere lara apa? Doktere gak lara. Kok tunjuk bosok kon. Maksudnya kuwi apa sih? Dokter. Kena bojomu lara. Ya. Kena dokter. Ya. Kok dokter cerita apa? Oh alah, dokternya cerita apa ngono ta maksudnya? Mbok cerita mbok gak, Mang. Lah apa kon nangis iku? Lho kok dikandani wong sing lara bojoku kok. Panu kelang PT. Bojomu blogo. Ora. Cai goblok iki lara. Ada kok. Cakone iki Mang kancane keliru. Ya apa? Karepe iki Mang. Ya apa jarmu Mang? Dokter lara apa? Maksudnya bojomu sing lara ngono. Lah ya bojoku sing lara. Lah iya, cek dokter lara apa? Loh, ya dibaleni maneh. Dikandani dokter gak lara sing lara bojoku. Gendeng ngono. Terus, Dokter cerita apa goblok kari? Dokter cerita apa? Dokter cerita apa? Mang iku sing tak eling-eling ya. Ceritane si Kancil ambek Nabi Sulaiman. Dokter guru TK. Ono gondeng. sik Wor. Tak rungon-rungono aku tak melok goblok tibake. Ya apa sih? Dokter, ya. Kepethuk awakmu mergo Ya. bojomu Ya. lara. Melo antri. Antri. Nah, Nake pasien terus Iya. doktere nyeluk bojoku. maksude cemet iku duduk jare doktere lara apa iku gak ngono. Bojomu iku lho. Lara apa ditakoni dokter. Bojoku dipanggil ya. Mlebu nang ruang dokter. Ruang dokter. Terus kate diperiksa kan. Heeh. Terus bojoku dikon turu ambek doktere. Iya, iya. Lho, kan gendeng. Oleh. Ya oleh cek waras. Gendeng dokter. Bojone ya turu ambek dokter ya oleh goblok. Tak Loh. gentene aneh ning ngono rek. Lho lah, ya apa sih? Balenono ambekmu. Bojoku daftar nang ngarep. Terus antri ambek pasien liyane. Pas nomere. Pas nomere bojoku dipanggil. Terus bojoku dikon mlebu, kate diperiksa. Bojoku dikon turu ambek doktere. Ono oleh. Ya oleh cek waras. Arek gendeng. Lho ya apa sih? Kan kene Maksudku bojomu meteng kapok kon. Lah apa kok meteng Lah iku? kemang turu ambek dokter. maksude Klawor antri pas nomere Iya. mlebu nang ruangan. Nang ruangan, periksa. Maru ngono dikon mlebu dikon turu karo doktere iku gak turu bareng doktere. Maksudnya dikon turu. Iya, iki. Sing ngomong dokter ngono lho. Ya, ngene lho maksudnya nang doktere bojoku dikon turu. Ngono lho. Iya. Sama turu ambek dokter. Sama dokteran mbak aku enak. Oh, Sing ngomong iku doktere Sing ngomong maksudnya. doktere diperiksa. Lah terus jarene doktere ngene, bojoku dikon minum banyak. Apa? Sik.
Klarifikasi. Bojoku dikongkon minum banyak. Bojomu gak disosor. Lho iya, tak tukno ngene banyak disosor lambene bojoku. Dadi bojomu ki disosor banyak. Iya. Banyak. Ambek mencok enak. Lho ya apa sih? Kan ku bojomu minum banyak. Iya. Ambek PT ae. Kan goblok. Ya apa sih? Aku ngombe banyak lho. Jare doktere Bojo- bareng diperiksa. Bojoku dikongkon minum banyak. Lah iya. Akeh goblok Bu banyak. Lho enggak banyak mek situ. Tak tukno ngene disosor lambene bojoku. Pelu akeh goblok. Oh, iya. Jelasno. Oleh obat sing dawa-dawa lho Samsul. Ah. Samsul. Kapsul. Hah? Kapsul. Samsul goblok. Krunguku Samsul ngene. Kapsul kok Samsul. Oh diganti ya? Diganti kakekmu ngono. Kabeh ya kapsul goblok ari Samsul. Oleh Samsul apa? Kapsul. Kapsul. Dikain 6. Terus ini minumnya bagaimana, Dok? Ngene. Ah, dikain 6. Terus dari dokter ingin tiba sing esuk loro. Besok loro. Sing loro diombe awan. Awan. Sing soro lore. Sing soro lore. Kena. Oleh Obat 6. oleh kapsul 6. 6. Dikongkon ngombe. Sing esuk loro. Loro. Sing loro diombe awan. Awan. Sing soro lore. Sing sore Oh loro. iya, sing lore soro. Sing sore loro. Loro. Sing sore loro. Sing soro lore. Sing sore loro. Sing lore soro. Sing Sing lore soro. lore. Sing soro lore. Iya. Kon nguruk ya gak entos ngono. Kok diwale kon teges. Kok Sing ngene lho. Sing lore soro. Gak ngono. Sing soro lore. Lho, Sing sore loro. lah. durung iki. Tibake ro kon lorone bojoku. Tibae. Lara udun. Heh, Udun. lah ngudun kok gona dokter sih. Lho ya apa lho udun gak waras-waras. Tibae. Dikai salep. Heh, Dikai salep. salep. Jadi dokter ngene, Pak ini nanti dioles-oleskan, terus kalau tidur itu sudah dioles-olesi terus dipecotot matanya ngene. Loh, Bojoku turu tak pecotot matane jerit ter ini. sik wor. Hah? Arek iki Kon ngomong ku maksude bojomu lara udun. Iya, Dikek salep. kayak salep. Pak, tolong udune kok Kalau dioles-oles. mau tidur ini dioles-oles. Ah, Terus nek wis kalau mateng, mateng dipecotot matane ngono. Terus tak oles-oles ya bojoku mari ngono wis turu. Bojoku tak pecotot matane jerit ter ini. ayo melok nang galian pasir nek. Lah apa? Tak lebokno dam truk. Ya apa sih maksudnya? Lah sing dipecotot iki matane udun dudu matane bojomu. Kon gelem tak pecotot ngene. Cek salah. Sing dipecotot itu matane udun ah. Ya iya. Udun apa motone? Dadi udun iku ana motone. Ono. Wah gak percaya. Gak percaya. Lho, aku lho nang pandaan tuku kacamata udun gak ono. Mak. Udun Lho iku lek pegel pijet to. Lek pegel pijet to. sumpek kon ya. Maksude udun iku ana matane kecil. Ah, jenenge jare wong Jawa mata. Nek ketok kuning dibenek jedes, nah iku iso wares. Duduk matane bojomu sing kepecotot. Oh, mangkane bojoku kok katene PC. Mangkane kon lapo? Ketok Lah, ketok saiki bingung. gawe bayar dokter, duwe kurang. Aku kate golek silian. Kon, Yo. Alah nek silene gampang. Mek sapa? Aku mek bakon gak duwe blas. Lho, muni gampang kok gak duwe blas. Lah iya, kan duwe kanca. Aku kate nyeli togel. Lha iki duwe kanca togel. kon temen ta? Iya. Togel biyen wis uripe 1 2 3 4 Padha bareng. Iya. nyambut gawe bareng. Ah, Saiki kate sukses. uripe enak Aku kate rono golek utangan duwe. lali kanca. Kon ngono. Budal. Tapi disili tau gak tau kemruk togel. Lah makane disili gak disili wong kon usaha. Iya. Sing digawe bar bojomu nang dokter cek ono. Iya. Ngene, budal. Wor. Apa? Nek awakmu jana bagong gak nang Trowor gak disili kon. Nang Ora togel. utangmu akeh, tak silino. Tak Kok? bapakmu mbok.
Nang Klower tanan togel. Nang togel. Lah kok nang Klower. Ayo biru. Nang togel jaga diwehi. War. Terus ya. Percaya karo cemet. Nek awakmu to aku sing ngele. Togel gak koyo biyen lah. Oh gak, saiki sombong. Masa? Carane iso aku carane. Wis, Melok aku sing ngerti carane aleh. cemet. Cemet. Lah ngono nang togel. Ayo, Ayo. atun ayo. Ayo monggo, monggo. Rumah tangga itu anjane sing penting iku gelem saling pengertian ya gampang. Golek rezeki sak kedah sak kerah ya murah. Gusti Allah ya mudaneni ya netepi ngekeki. Tak pikir anjane jenenge wong urip. Wong urip kudu urap, nek wis urap ya kudu urup. Dadi urap kumpul kancane silaturahmi gampang no golek rezeki. Nek wis gelem urup pengalamane dijolno, pengalaman kono, pengalaman kene. Dilala aku duwe bojo yang ngono. Rabi tuwek, jengkelno ati, rabi nom iki tambah jualukane macem-macem. Tapi nyatane ya kesiniwan rezeki, duit ya akeh. Stasiun ae. Nek dinggoni sepur. Bis ana terminal. Wong ngomong kok sepur ngablak. Tak rungono teko njaba tak dengkek. Tak anggere ngomong gendeng kok ngomong dhewe. Sampeyan iku lho gak isin ta? Bae di sawang tangga. Isin golek dhuwit kok isin. Kok togel iku lho. Kok tambah tuwek kok tambah gendeng lho. Lah ngono sih aku ya isin. Aku dadi bojo sampeyan iku lho isin, Cak. Sampeyan ngomong dhewe disangkana sampeyan iku wong gendeng, wong stres, wong sampel, wong mereng, wong stres. Lah apa terusan aku? Jangan ngomong kok gak melo. Ngomong ngene lho. Lho, banter. Ngomong gremeng dhewe gak krungu Nek teko. rasaku kon masih gak gawe mik iku ya banter. Wong kon niku anjane turunane Mak Lampir. Sampeyan niku lek ngomong sing enak. Aku turunane Mak Lampir. Apa? Papan nggawa umpan iku maksudku wong urip nang kampung. Urip nang desa. Mbok macaki cara desa. Macak ae gelungane sarudane becak. Lho, iki lak mertandakno aku nggatekno wong lanang, jarene sampean seneng karo sinden. Aku lak ya macak kaya sinden sih. Lah wis persis sinden sih aku. Nek apike sing apik
tapi bahayane sing tak kuwatiri. Apa? Engko nek ana angin banter, kon gelungan sakmene. Angin banter teko ngarep mundur ngene. Ya gak lah, iki lho ngerapet. Iki aku nang salon, macak sanggulan, nyenengno bojoku ngono lho. Aku yo seneng iku nek gelungan gak masalah, ana maneh. Apa, Cak? Mbok nrimo ing Pandum, kahanane ngono, kaadane ngono diterima. Apa? Wong ero nek senengane aku iki bokong gedhe. Bokong ya disubal bantal. Lho. Jare njaluk bokong gedhe tak subal sih cek ketok gedhe. Tak bener sih. Kurang gedhe ta bokongku iki? Masalah iso ngeplek koyo bantal. Ya lho wis ngono lek gak seneng bokong gedhe tak copote. Lah copot mbok kene apa? Moh isin. Kene lho. Sampeyan niku ya dadi bojoku ya mono ya mene sampeyan niku romantis sampe aku. Sampeyan niku sayang mbek aku. Anane aku mele dadi sampeyan bojo tuwek. Sampeyan ku cek merhatekno aku ngono. Aku lho pirang rabi. Gak tau kebeneran. Ya karo sampeyan iki lho, Cak, kebeneran aku iki. Ai. Wah, jan sembarang penjalukmu ya tak turuti. Kon kepengin nang toko, ya tak jak nang toko. Kepengin nang beteng, tak jak nang beteng. Kon kepengin mati, ya tak dudukno. Kakek ngomong mati-mati. Moh, aku mau mati. Moh, Nah, aku beda mbek aku. ya apa? Aku matine gelem itu Pak budale sing aras-aras. Lah iku padha ae, Bu. Aku mau aja mati sik. Nek sampe nek mati terus aku urip ijen aku ya apa? No, tak eman-eman. Wong aku termasuk ya bojo ya ping 7 iki mbek kon iku. Lho, tiba sampe ku rabi ping 7 wisan. Itu tapi gak ono sing cocok liyane awakmu. Mbek awakmu iso kaya merasa bahagia, merasa pas ngono. Aku ngono ku ya getun karo ngono. Ya getun oleh gak Joko palian. Rabi ping 7 lah wis gak Joko. Lah mosok wis 5 tahun gak iso ngrasakno iki Joko tak karen. Oh ya mbok. Terus ya apa iki? Aku lho, sing sampean wingi panen iki lho, mbok sampean pameri tok ta aku iki. Mbek wong wedok ku iki lho yang biasae belanjane iku lho ndi? Panenan sawah aku gak tau ro alang ujure. Pira-pira ta? Biasae sampean iku biyu. Panen iki biyu, panen iki biyu. Saiki gak e. Biyak turune tok e. 400 kilo aja ngomel ae. Endi 400? Nih, Guk. Masih ngono ya. Cek benter motoku nek iki siji. 100 kok ngomong 400 lho teko ndi? Kon iku tak rabi perhaku ya sekolahmu biasa SMA kok gak iso hitung-hitung. Iki ngono 400. 100, Guk, 100. Iki pira? Iki pira? 100. Jumlahe 200. pira? 100. Iki pira? 100. Jumlahe 200. 200 sampai 200. 400. Bener totalane. Tapi ngono iki wis situk, Guk. Lah lek sampeyan hitung iki tulisane iki mbek iki yo. Pek sing goblok iki aku ta sampeyan. 400 kok dikek situk. Biasa Jawa lho. 500 iki gawon. Oh, ora ngene sih. Wes, aku oleh 1 2 3 4 pros itu. Aku wis oleh dhuwit ngene. Dolen nang telocor. Kok balik nang aku. Gak apa-apa ya. Masalah melakumu iso kaya pecing-pecing ndok kok. Rabinom iku anjane temenan kok. Padha karo nguntal vitamin. Kekuatannya bertambah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh. Gawe lur gawe. Iya, ini aku tak duwe utang akeh utang. Utang. Kon utang duwe aku. Iya nek mesti gawe kanggo. Kak rene.
Gak salah. Ijen iling ta wasil rokok. Siji sedurung papa saiki yo utang ono. Lho lah yo gak salah, kok utang duwe aku. Iya. Iku gak salah jane aku duwe tagih opo. Lah iya utang aku gak keke lho, wis 1 juta ngono lho. 1 juta. Gak kurang ah. Wis 1 juta ae cukup. Alah yo nek kurang kok ben geli ali-ali. Ya 2 juta. 2 juta. Juta lah mbok gawe opo saiki mes regane wis koyo Iya, 5 juta ngono lah. 5 juta. 5 juta. 5 Iya. juta lah mbak sepeda motor ya gak kena kebutuhan ya kurang. Ya ngene, Gel. Wis 10 juta ngono ya. 10 juta. Iya. Nek 10 juta. Ya, nek 10 juta alhamdulillah. Nek wingi ana saiki gak duwe aku. Gak ono. Gak duwe. Bacot, Gel. Gel. Aku wadok mlaku pengen ngombe, Gel. Kan gak ngombe ya. Ngombe teh. Aku pengen ngombe, Gel. Iya. Iya. Oh iya 100, 200, 300, 400, 500. Ini kan. Iya. Ya, don ngombe. Ngene gak ngenyek ah. 500 derong 1000. Ah, ditenono kon kok ya. Ah, tak bales. Piro suwene bales kok gecek sadar. Ngene kok tinggal. Lho aku kurang lanang ta. Lho, Mosok gak kuso kon. Nek sing bening ngono maksudku, Hah? budak koyo peno. Lah kon gak nggawa kaca, lah nggawa kaca apa ora ketok bening. Aku ora pengen kayak duwe, aku pikirku kate jajan ngono lho, Cak. Oh alah, kok ini tak kate golek lanangan. Sampeyan apa kok action ngene iki? Bokongku gatal. Wah, rene tak kukure. Hah? Rene yo. Alah wis tak ukur dhewe pernek. Ide rene ta. Lho, bokku gatal. Kok biasae lo ngaku sing nambani rene. Alah, Rene. Aku lho. akeh wong Gak isi. seneng aku lek ana wong lanang gatelen rene. Akeh wong lho isi. Ah, Pate isin barang lo karo bojone. Masalah ate isin. Kok sepringas-pringis dodono untune sak pecok-pecok. Masalah. Dilono cendelone sing guyu maneh. Ih. Kok kok gak tambah ganteng ta. Sini yo. lah aku gatel lah tak pensiun. Rene yo. Rene ya, Cak. Rene yo. Sampeyan Jawa mbek aku 500 tak belanjakno ae. Engko tak tukono susu. Lah lha aku mbok tukono susu cek yo cek enak. Sampeyan cek lemu. Heh. Sampeyan cek lemu. Oh iya cek kowe kedaluwarsa. Lah apa sih ngomong mbak bojone kok Iya ngene. iya, gak apa-apa. Tangan kiri di sini. Tangan kanan dijerokno. Loh, iya. Tangan kiri maju. Lho lah iya kok lho maju sih. Loh. Tangan kiri maju, menengo iki. Sing kanan maju. Lah kok apa sing dilebokno iku, Mang? Hah? Apa? Apa dudu apa-apa kok. Gatel ku tak. Jon, iso kaya penguin lho. Ayo, jerokno. Mlaku kok. Lho!
Barang apa iki? Apa iki? Jabang bayi. Apa iki? Loh, lah ket kapan sampean nggawa kotang? Kotange sapa iki? Kotange sapa? Adu-adu aku ae kok. Tagen. Rene. Rene. Kotange sapa? Kotange sapa? Tak takoni. Aja pringis-pringis. Aja guyang-guyu. Guyang-guyu jengkolmu kadene gak iso. Kotange sapa? Mang cemek ngene. Wah, gak percaya nggono cemet rene. Aja gawe-gawe. Takon tak jawab burung sama mengkondang kok. Setara. Iki ukurane gede iki. Dudu ukur aku iki. Iki dudu kotangku iki. Srene. Tak takoni. Nukono sapa? Nukono sapa? Kotang iki nukono sapa sampean? Kotange sapa iki? Iku malah cemet. Ya apa nyandak cemet? Cemet rene udah duwe gak kakei. Gak percaya. Saiki lho. Wong wedok gak tau ditukokno kotang. Becike sampean gendaan yo. Gendaan sampean ndek gendaan. Gendaan mbek sapa? Mbek kone gak pati kuat kok golek gendaan nek. Buktine Senenge sing guyon masalah. Seneng jengkolmu, guyon jengkolmu. guyon. Bronto iku aja kasih ban rene. Perang. Masalah sepurane aku karo. Aku rene mek nyampekno pesen. Areke sandale kurang gede nomere gak cocok. Wis ngono ya. Pesene areke. Kanjeng ana nek kurang gede ku tak tukone maneh. Iya. Dul, Pak Dul. Sandale sapa? Arek iku ngono lugu, arek iku gak tau goro ya peno sing goro. Saiki lho sampe nukono sandal iku lho. Sampe diterno rene lek kurang cocok, gak seneng berarti sandale gendakmu. Iya. Halang aku kok. Saiki lho. Ograk. Ayo, ngaku. Guyon nyai. Jaluk mengku kali ya. Apa? Iku lho gawe kepala. Lah lapo? Oh, sampeyan aku kok gendha aku. Mengku kali ya. Apa iku? Iku lho. Cemet ta? Iku lho cemet sing duwe. Mengku nang kali aku dikoncoku bojoku. Kok tak kandhani. Jayo kene. Marono kali kene. Lah apa lo, Met? Lah kan salah kapan lo, tompo. Met kon gendeng iku, Met? Asline iki mang cemet rene utang duwe. Lah eling-eling iki duwe aku ya pas-pasan gak tak kei. Tidak percaya. Utang mek 2000 lho. Iku kotang. Lah sing sandal iku, Mang. Hah? Ayo, iku kotang, cemet. Lah sing sandal iku, Mang. Gong. Aku tidak percaya. Bagong, timbangane aku duwe bojo iki kematus dilupati. Wis pekne rabi nek mari kok. Salaman. Salaman. Wis aku yakin pen iki wis. Bojomu tega tak pek. Iya, Pak. Kon temenan. Yakin. Ikhlas. Ikhlas. Lillahi taala. Lillahi taala. Iya, apa? Apa oleh Kok gak ikhlas? Pancen iki bojomu dhewe. Iki apa sih maksudnya? Ngene lho ya, aku kan mangkel ambek togel. Wong kancane ya peno ambek aku padha ya. Lah utang dhuwit lho, gak duwe tambah ngenyek duwe mek 2000. Ngene, tak togel. Jadi yo mangkel lah. Wong iku ilok butuh, ya. Ojo dume sampean ndukur. Nek ngomong ngawur dadine iso ajur. Makane nek kancane kepepet butuh, ya nek ana dikeki, gak ana ya semoyo. Jadi ngomong ngono aku saiki tak Nah, nek perkara dhuwit tak kei, Mek. iya met kulo nek sadar kulo. Wis iki pira? Hah, 500 ya. 500. Hah. Tambah iki kawan. Alhamdulillah ya gak balik ya. Hah? Gak balik. Iku nek teko kerombongan balikno iki jeragane. Ngawur ae. Mangkane. Wis, Riko rono, yu. Heeh. Loh, yu Riko iku rono, wis aku gaekno kopi. Ya. Kak, Gak iki awake dhewe kan perlu koordinasi Nah. ditata sing apik. iya. Lah terus lawar menang iki. Lho, gua lho lah iku Mari lapo? adu-adu, nggo sandal. Gua dalan arek
Ono apa iki? Geruduk-geruduk ki lha apa iku? Wah, gak ngono. Sik mejane ngene. Sing ngene mesane. Wah, wis jelas gak aman iki. Loh, sik. Hop. Rene.